Terus kasur sampai halang kosek tobak nah. Iki jenenge anak buah kecil ora lucu yo ngene iki. Gure anae. Dia matur suwun dia. Dia matur suwun Mbak Eva repot-repot to Mbak. Mbak Uki to jenenge mantan dulu Mbak Uki ki repot-repot yo. Kowe iki nyapa melu ae. Ora to. Urung duker balik. Lah wong padine kurang lho ya. Nah, kalau duker balik kurang lho. Iso Mbak Uki, ya Mbak Uki Pak. Mang mriki. Mbak Uki mang mriki ya. Ya aku manten angel rambune wangi. Ah, Mbak Uki. Mbak Uki mriki, Mbak Uki mriki. Jangan Mbak. Mbak Uki ngene iki. Kang, jalan sing putih garwane jenengan pundi? Teng mriko. Oh niki ya Allah. Niki. Mbak Oki kan cuma mriki jan. Ya kok repot-repot to Mbak Oki. Lek sing Mas coba jenenge Mas. Nama apa niki? Oh nggih. Mas Kendang lho durukane. Ketoke MC ning kana nyambung. Heeh. Lah apa? Ayo Mas, MC yang di situ nyambung. Bukan. Siap. Sebentar ya Bapak, sebentar ya. Nggih. Sangat balik pulang kowe tak bungkem sama bapak. Tak bulo. Bisa. Iki digenahne. Awak dhewe lagi manuk iki-iki. Ya, kowe iki nyapu ya turut jawatan kowe iso jenenge bintang. Luar biasa. Lah nyapu niki ngerti. Ora masuk. Iya. Iki rada sore lho guys. Luar biasa. Tenangan dhewe lek imi sing nyawer Belum aku kudu ngapuk. Lah kok karawal blobok. Oke, Pak. Aja mangat jalan ya. Lah iku ora kok minggu. Oh, iya. Iki mau apa? Sakurang iki mugi sageta dadosa manten ingkang sakinah mawaddah. Ngerayu golek saweran. Ngerayu golek saweran. Oh, Ngerayu golek saweran. Sopo tak jenenge? Apa tak jenenge? Aku. Iya. Enggak tak Anu Mas padha ae. disale pateno ae Mas. Padha kancane. Aku kok bagian lho. Iya. Mugi-mugi Gus. Nggih, mugi-mugi mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi sampai kakek-kakek, ninen-ninen cepat diberi momongan. Utawi solehah. Mas Daryanto nggih. Betul monggo. Boten repot-repot. Sampun nggih. Iki dilanjut ke atraksi nggih. Mbak kudu pamit. Ayo, cerita